Halo what's up bro, piye kabar itu ya mas bro. Kembali bersama saya Revat Cuek. Nah dina iki siki arep komparasi lah cara nggo motovlog kawit motovlog ket low budget setengah ngasih hai ora sa mundur-mundur. Ora sa mundur apaan nek. Ini settingnya lu jangan maju-maju makanya ini. Pak, biar aku pernah motovlog karo HP iki. Jajal kok kaya ngapa sih nek HP siji. Loro. Telu. Iki kanggo Xiaomi GoPro 4. Terus GoPro 7 komparasi kepriwe carane nang motovlog dalam hal visual saja ya gambar. Kalau audio aku ora bisa, aku bukan audio. Aku bukan ahli video. Nek misalnya ana sing bener takon mic-e nggo apa? Mic-e mikrofone nggo toa masjid sing gampang yo. Tes bae siji-siji HP action cam bujange GoPro Hero 7. Oke, yang pertama dek nggo HP DC. Aku biar nggo HP Asus Zenfone 3 Mark. Iki sing keloro dhek kanggo sing keloro kanggo HP Sony Xperia Z5. Bae sing ketelu Xiaomi Xiaomi. Yang ke-4 GoPro Hero 4. Nah, terakhir iki anggo bujange iki ngene bangkar wek ya, GoPro Hero 7 Black. Oke, sekian ya comparison video nek bahasa Inggris e. Kayak pertama motovlog aku pertama mbiyen nggo HP iki saksi bisune aku mengawali motovlog. Nah, saiki mungkur pengin jajal bae iki karo bujange sing ngene karo motovlog ya. Bujange GoPro Hero 7. Iki comparison e kayak pada kilo budget iki super pro. Super pro duwite maksudnya itu wonge tergantung wonge sing nggo sih. Oke, sekian video dari Revat Cuek. Saya Revat Cuek. Revat Cuek. Pamit. Sang klunting apa baik ya? Brek.